Turuk. Terima kasih Pak Bupati Pasadewo. Jul ora wel ora dalange wah. Wis kowe iki omong apa e? Iki lho langsung jul samene iki Pak Bupati samene. Pak Sadewo samene dalange ndi? Apa rumah Sik apa rumah samu ki dienggo kowe kabeh apa wong mau Pak Sadewo ngendika? Dibagi. Didum rata nggih. Ya wis didum. Ya ora apa-apa ya Mak iya. Ning sok meneh ki nek supaya aja nganti saru aja nembung. Oh mboten pareng nembung. Aja nembung dhuwit kuwi ora pareng. Nek wis pentas ning panggung aja kula nyuwun sawerane Pak Bupati aja nembung. Terus piye? Kowe omong terus kae engko mengkari ndemok perasaane beliau iki piye ngono. Oh ngono kuwi. Nek nembung ki ketok bahasane saru, sokne aja dibaleni. Oh nggih. Saru Pak. Saru. Lah engko nek lali e. Nek lali piye? Nek lali engko ngomong terus ra ngerti. Langsung medon, wae ora iso meneng banyak ngono. Ya wis sakarepmu lah nembung ya sakarepmu. Ya ora ya sakarepmu ngono ya Mak. Kenapa-napa niki kan nandur sesuk mugi-mugi iso berkah iso luwih akeh ya kan. Nggih, matur sembah nuwun ya. Matur sembah nuwun nggih. Yen pamundutan Mbak Tatin ayo jumeneng ya. Oh wis. Wis disengsoti lho. Sengsoti. Heeh. Oh, hai wis dadi hai. Teko langsung gempak. Bobotmu piro e, Mak? Saya lemu mangan terus ben-bengi. Lah nek ra mangan ngantuk e. Ayo tapi ki lho langsung jebrotene. Teko nending-endi. Ora apa-apa ya, mbangane iki cilik banget iki piye iki? Lho, iki mencak iki model nek model ya kaya ngene iki. Kurus model apa nek ngono? Dadi nek arep jalan-jalan ki ya wangun ngono. Lah kowe jajal jalan. Engko nak gempa. Kuwi ya ngece wis ora. Wis awake wis dhewe-dhewe rasa diece. Tatin semono ku ya wis ben, kowe semono ya wis ben. Ya, tiner. Dalange tumben kok baik hati iki. Tumben iki ana karep belani aku. Oh, iki sing marahi iki tak deleke wae. Ya ora ya sekali-sekali tak bilani Tin ya. Kabeh iki rombongan kok ndak. Dikira aku sengit karo kowe sengit terus ya ora. Ya. Tatin ki awake lemu. Tatin ki nek kuru malah wah ora wagu. Pripun? Lah ngapa? Wong wedok kok ndas tok. Ayo. Masa ya ndas tok kaya gonteng. Gonteng ki apa? Gonteng niku semut sing gedhe nika lho. Oh, sing menggo metu laron kae. Nggih. Oh, ya malah ora ngerti gonteng. Ya. Niki napa, Pak? Ayo nyidam sari iki pamundutan saka sapa iki mau? Sing kepareng nyuwun iki mau. Oh, Pak Sumardi. Sumarli. Oh. Pak Sumari. Pak Sumarli apa Sumardi? Pak Sumarli iki. Ya. DPRD Grobogan. Oh iya, DPRD Grobogan. Nggih, bawa mboten. Dibawani. Ya. Ayo sing apik. Dawang bagus. Lemah gemulai tata kramane ya apik. Ndekno kok sok dinekke galak. Lah kowe ora ngerti nek ning omah kok no. Oh. Lah pripun ta nek ten omah pripun? Bojone nganti kaya jerangkong ae lho. Kok saged? Kesiksa batine. Mergane. Ayo mentok getak-getak wae kok. Kula iki getak niku enten anune. Apa namanya? Jenenge ora ada sebabnya. Kenapa saya galak? Heeh, mergane ngopo? Kula iki ngandani bojo. Lho bojo kok tok kandhani?
Lah nek umpamane bojone salah umpamane dolan kok ora ngerti wayah ngono iki ya Pak ya mbok mulih. Lah bojomu nek mulai jam piro? Tak kon mulih bengi malah mulih esuk. Lah malah apik kuwi. Lah kok apik? Lah nek bengi iki akeh sambikala werna-werna ana klithih saiki nek nang Yojo akeh klithih kae sing wong bacoki wong ning dalan. Iya. Lah nggih maksudnya nek dolan yang ngerti wayah ngono lho Pak. Ah bojomu ora ngerti wayah apa wong dolan ngerti wayah nyatane esuk bali kok ora ngerti wayah. Lah nggih nek dolan iki ya sedilit wae aja suwe-suwe ngono lho. Dolan karo kanca kok kon sedilit. Wong srawung kanca ki seneng atine kok. Lah nggih apa meneh nek dolan karo jenengan niku jan nganti pirang-pirang dina ra mulih. Topo? Topo napa? Topo ngambang. Ten pesisir. Ora, ya pokoke kemambang awake. Kemambang kaya apa ya? Lemu. Kaya ngene. Wong nandang Wong nandang asmara. Apa tak awakku dhewe do tewa Jawata Agung dah dewa Jawata Agung eno Walasana mring wak mami besok kapan besok kapan katakan cecer cecer lan wong bagus umpamakna nahkoda. oh penonton streaming wis ngancik 18.000 piyayi iya Niku napa sih? 3 channel apa 2 channel Pak? 2 channel Dua sing channel. siji urung tak hitung kae piro kok sanggo uang kae kuwi Paling loro. Dapat berapa Om? Oke, Oke piro oke? iya Piro? Digi PWKS Live Dalang Sino Live Digi Channel Live iya DG iki apa Pak? Dalang Gawul Oh, dalang kamu. mangga Tanpa Damen prau sasat sarah ing jalatri Rino nyedam sari